Bismillahirrahmanirrahim. Ola ay sayyidina Ibrahim bisalah sati asyara. Ini kan Ibrahim bin Adam ditanggal 5 wajat dasih. Dengan kok sakit jimbut niku ngangge resep nopo. Ola jawab ay sayyidina Ibrahim jawab sapa Gusti kita utawa bendoro kita. Sapa Ibrahim bin Adam dawuhe aku iso disebut bisalah sati asyara sebab nglakoni telung perkara. Ra'aitul qabra muhisan. Ra'aitu ningali ingsun al qabra ing kuburan tak tingali muhisan ingkang napa ngasingno ya. Wahsan manane asing. Wahsan manane asing melongsono muhisan iku ingkang melansakno. Qati'an tegese kang ngutus lil qulubi maring proati an mahbubati saking sing disenengi. Saking mahbub sing disenengi wong. Ya wahsyah manane asing ora nyaman. Wale salan ora ana iku mai serta ingsun sapa muklisun sapa wong sing menangno. Aku subuh itu mergo eling sok ning kuburan kok repot tenan. Eman. Tegese ning kuburan ora ana wong yaskunu utawa yuskinu kang iso nentang sapa man kalbi ing ati ingsun. Waro aitulan ningali ingsun torikon ing dalan tak tingali tawilan ingkang panjang ae masafatan tegese jarak bae datang kang adoh bil akhirat ing dalam akhirat. Misalnya dia mati saiki kiamat iso wae cek 1 juta tahun kas berarti panjang sekali panjang disiksa. Mangan barang haram sing ora penting. Wale salan ora ana iku mai sertane ingsun apa zadun apa sangu apa bekal. Yu iluni kang iso nulungi apa zat ni ingsun ala tilkal masafat ing atase mengkono-mengkono jarak. Wa ra'aitul jabbar qadiyan wa ra'aitul lan ningali ingsun al jabbar ing sing jabbar. Dat sing iso memaksakan kehendake, dat sing iso maseso sing iso maksa. Manane jabbar wa iladi dikesendat ya garu kang iso maksa sapa lagi ibadah ing pira-pira kawula. Dipeksa ala kuli ma ing atase sakabehane perkara arada kang ngersakno sapa Allah ing. Ingsun ningali Allah sing jabbar qadiyan ingkang sing ngekeki keputusan. Wali salan ora ne kuli kudu ingsun apa hujjatun apa hujjah apa argumentasi utawa alasan. Aku harus ketemu pangeran, apapun pilihan saya, nak salah ya salah. Aku ora iso dialasan ning ngarepe pangeran. Mate kese perkara ya dulu kang nunjukno apa mak. Mate kese perkara manane bujal, mate kese perkara ya dulu kang nunjukno apa mak. Ala sihati dakwah ya ing atase sae klaim ingsun. Apa pengakuan ingsun dakwah manane klaim. Dadi dakwah nak sing ngangge alif bingkong niku manane klaim. Nek dakwah ngangge tak niku manane ajak-ajak ning pangeran to ajak-ajak tapi nak dakwah niku klaim niku kados sing dene hadis namo lawu qarnasu bid'awah lawu qarnasu bid'awah wal maqalatu asaniyatu wa salatun de makalah kang kedua lan kaping 30 an Sufyan As-Tsauri rahimahullah. Sufyan As-Tsauri ditangleti annahu suila anil unsi billah. Saat temen Sufyan As-Tsauri iku suila den takoki sapa Sufyan anil unsi saking masalah nyaman. Ijo mana nih aring nyaman. Tapi dia ini ditakoki resepnya nyaman bila ta'ala kana wa ta'ala. Nyaman be Allah wis pundi ukurane mai apa buat alun subillah. Pakola mengko dawuh sapa Sufyan As-Tsauri ai Sufyanu Allah tastanisa. Carane kenyamanan be Allah latihane Allah tastanisa yang ora nyaman sira. Kowe ora nyaman dikuli wajin lan saben-saben wajah sobihin kang api kaya musyrikin iki kang mencorok. Kowe latih aja geman delok sesuatu sing indah. Buktekno nek sing hakikate indah namung Allah Ta'ala. Wala bisoten lan ora kelawan swara ta ipin kang enak. Dadi latih kowe aja sering ngrungokno musik swara sing enak. Engko kok enak ngono kulino nikmati swara enak tapi suwe-suwe ra iso nikmati Allah. Dadi nek ora ono swara terus uripem gak enak. Mana sing ngomong musik keseringan itu tetap fasad. Wong nikmati Allah sing hak sing wujud setiap saat kok ngenteni nganggo perangkat apa? Musik. Iku artine asik be Allah be musik. Bareng musik dipateni Allah ijek wis ora asik. Dadi asike be musik be Allah. Musik wong musik dipateni terus ilang. Asik ya niku goblok. Saiki ra usah muni haram, kira
Ora usah muni halal muni geblek ngono. Wala bisautin ya ditas ya nak asikem krono Allah kan Allah tetap wujud musiknya dilereni terus gue gak asik berarti Allah tetap musiknya berarti nak musiknya dilereni asikem leren berarti asikem krono musik mulane kon jajan gale ke seneng berjuang pada salami template asik wong berhormat asik pada wong rodo pan ya asik berarti berjuang itu krono diperlakukan secara terhormat gale ke kecewa hilang asik berarti asikem berjuang apa berarti sampai saya ada orang berjuang itu dilatih belok barang mulai tradisi mulai barang itu buat tes-tesan ikhlas buat tes-tesan buat mangkel mau tapi terus ke GRPP aku menang terus berarti gak apa-apa dia asam nyopo terus GR barang gak ditegur nyongkone gak apa-apa yuk BN kok kiai itu ada santri penting orang negeri mereka dia latihan ikhlas mereka nak santri ini APKB khusyuk KB nurut KB terus dia ini asik berjuang jangan-jangan asiknya mereka diperlakukan secara baik. Orang yang beling dia kecewa. Berarti asiknya mereka berjuang apa mereka dihormati. Makanya itu noto hati latihan ini. Ojo kulino delok wajah sing nyenengno. Ojo kulino delok musik atau pendengaran sing nyenengno. Latih nak senang itu namun krono apa subhanallah. Jadi pemimpin istighosah. Sing teko wae nganggo sound system beda-beda bisa nangis. Barang bengi-bengi ning kamar dhewean wong apa. Ayo kan ketara mau asike iku semangate mergo wong akeh apa mergo dikirne apa. Wong aku ora muni ngono. Wong tukang sudon. Kalau dhewean wong apa? Napa wong apa? Padahal orangnya sama. Mulane ada kumpul wong akeh asing beling Allah bareng kamar dhewean yo. Masih, itu berarti krono. Itu latih. Itu nonton. Mulanya agak kiai sufi di salah paham bahwa kiai sufi itu anak murid asupan atau anak mati asupan juga nyokone mati apa-apa. Padahal sufi itu jajal. Saya aku diperlakukan ini, aku kecewa kalau orang kecewa berarti aku gawai kurang ikhlas bila itu. Cuma jenang, tapi dilatih. Kalau bisa sering ngomong musik bisa, buatan bisa sering, DWA bisa sering kumpul. Kan itu ada begini, Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari itu ngendikannya, wong nak latihan zuhud, itu nak dikir be wong akeh gak nyaman, mergo diri ya, sehingga dia dan itu DWA. Jika sekolah misalnya kepen wiridan, ya DWA bener ya. Kau nak kumpul wong akeh terus gue ning sound system iso wae gue nangis ukrono siar. Tapi dinya ambek wong sing ahli makrifat. Berarti kayak nganggep makhluk. Rumang samu makhluk sing akeh iku gaweane sapa kersane sapa. Kowe ditakdir dadi mursyid ketua ya kersane Allah, dhewean kersane Allah. Lah kabeh kersane Allah kok beda-beda. Wong ora iso ngaji. Mulane makom subuh itu sangi sore makom ahlul makrifat. Sono makomnya sak dhuwur kowe ku ora ana makome wis dhuwur iku. Wis makom gak berwarna ro. Iku jenenge makom fana wal mahwi. Dhuwure ahli makrifat ono ahli fana wal mahwi. Dene kuwi ora status dhewe. Bagus paling stop. Jadi makom. Ini makomul fana wal mahwi. Jadi makom urip iku wis dihapus kabeh sing wujud nama Allah. Ya kowe cara Abdul Hasan Asadili menang kowe just ini tidak ada dalam referensi saya. Tidak ada jenenge no. Wala bisoten ora kelan koro to iben kang api eladi den sing kang enak bis samai sama tesiman masyhur fa'al fi alusan ing dalem pengrumone. Wasyarikhin lan sing jembarno lil qalbi maring ati. Dan iki malih wala bilisane nang kowe aja tertarik ambek lisan fasihin kang api. Jahidin iki sing kan. Misalnya ngeten mulane kowe kadang-kadang yang ngomongno Quran sing suarane ra enak, asal makhraj bener, tapi latih kowe kadang-kadang ngomongno wong sing maca Quran suarane ra enak. Kok nek kowe ngrungokno wong sing suarane enak, jangan-jangan asikem ra ono Quran, tapi mergo suarane enak. Bukine lagu dangdut nek enak ya kok ngomongno. Berarti enak iku krana musik, krana swara apa krana Quran. Karena suara mulane latih sekali-kali dilatih. Ono wong suarane persak, misalnya Mustafa ngaji Quran sekali-kali ngomong wis kupingem sambat lah. Wis sambat tenan wis elek.
Sing boten lah ngono sabaka ora seneng ki. Podiume wapi kadang sing maca wayu suarane. Iki dadi zuri untuk gaji, ora asik iki. Ya. Terus kowe darani penting yang tinggi. Ya penting kanggo dekne. Paham ya? Penting. Bareng kontingan ketiga, Mustafa juwe. Welek, macane ada nangis. Lagune persak. Nak jurine tetep asik ada kalamu. Sopo sing nglafalno tetep asik fil jannah. Dadi no, mesti menangno Quran ra didelok suarane. Tapi kok atine, kok Allah ora delok penampilan tapi delok ati. Juara satu Mustafa. Itu berarti zuri kelas dunia dan akhirat. Kelas dunia dan lalu nanti jajal ngomongno wacanane wali-wali sing wis pokoke wali-wali sing top. Suarane yo ora enak, tapi note ku ketok nek iku kalammu. Tak baleni malih note ku ketok nek iku kalammu. Sehingga caranya wakaf. Misalnya ini contoh gambar. Ya contohnya gampang. Misalnya kita mau ayat, apa ya mau ayat? Yang paling masyhur biasanya cerita gini. Orang bersama iwal ardi innahu lahakum mislama annakum tanfikun. Demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa apa saja yang dikatakan Allah itu hak. Hak itu nyata. Senyata kalimat yang keluar dari mulut kami. Jadi maksudnya ini, ketika saya ngomong Zaidun kok imun, saya ini yakin nggak kalau Zaidun kok imun omongan saya? Yakin kan? Karena omongan saya tentu saya yakin. Ketika saya memegang hidung saya, tentu saya yakin kalau itu hidung saya. Karena orang itu paling mudah yakin dengan sesuatu yang terkait dirinya sendiri, karena dia tahu. Makanya ilmu sejati adalah ilmu tentang dirinya sendiri. Makanya Quran ngendikan wa fi anfusikum afala tubsirun, bahwa ingatlah diri kamu. Bagian ayat nerangno misalnya balil insanu ala nafsi basirah, bahwa setiap manusia pada dirinya itu ada mata hati, ada mata kebenaran. Sebetulnya yang paling tahu tentang kita itu diri kita, bukan orang lain. Iku omongan LSM sing darani wong dinilai kok wong ya goblok. Orang paling tahu kamu ya diri kamu. Saya ini nyuwun sewu misalnya ada seorang mubalek atau kiai atau orang yang soleh atau gus atau siapa saja. Mungkin pernah juga dia di hatinya itu, nyuwun sewu di hatinya itu bayangkan di bojo wayu sing koyo artis. Atau mungkin kamu yang ngaji di sini pernah juga ndelok sinetron atau besar wong ayu ning ngono bojo. Tapi tetap saja kalau kita pidato hindari melihat banyak TV itu fitnah, apa? Fitnah, kenapa? Makanya hikam, kitab hikam ketok wong alim tenan. Terus dia ngendikan ngene kitab hikam. Ajhalun nas, kula jawab lagi. Ajhalun nas. Mantaro kayaqina ma inda lidzanni ma inda nas. Kalau kali malih ajhalun nas. Mantaro kayaqina ma inda lidzanni ma inda nas. Goblok-goblok wong itu orang yang meninggalkan keyakinannya sendiri. Sesuatu yang yakin dia lakukan. Hanya karena zon atau klaim atau perkiraan orang banyak. Misalnya saya jadi kiai, jadi mubalek. Kan MC ini muni sohibul fadilah wabil khusus sehingga untuk tenggo-tenggo fatwanipun kiai Haji Mustafa. Kan kita dapat gelar sohibul fadilah, dapat gelar ingkang kila tenggo-tenggo fatwanipun kita dherekaken dawuh tingkah lampahipun. Padahal kita ini orang yang sangat tahu bahwa diri kita tadi kita nyentak istri. Tadi mungkin kita melihat gambar yang porno. Tadi kita sebetulnya kecewa sama Saibul Bed ketika Yugoi mangan rasokan. Kita ini orang yang paling tahu diri kita. Zaman ini, misalnya orang mubalek tahu kuliah, mungkin dia tahu betul kalau pernah pacaran. Dan yang dinikah itu korban yang dipacar terakhir. Tapi dia ketika Saibul Fadilah jadi wong mulia tetap pidato. Fitnatun nisa, masya Allah musibah. Maksudnya bukan pengalamannya. Tapi dia pura-pura, nah itu mau memperingatkan orang lain. Berarti dia meninggalkan ilmunya sendiri yang dia tahu. Mau mergo nyongkone wong ini, berhubung wong ini Saibul Fadilah, seakan-akan dia dapat mandat berhak memberi nasihat. Mana lengi-lengi ya, ilmu sejati ya seneng atimu. Mana wong kudu diisin yo pengen. Kok kowe kudu diisin yo. Tahu gak nangis be pangeran pas dhewe. Mun ada pas ngaji ngarepe wong akeh. Kowe tahu ning ngarepe pangeran dhewean kuwi.
Bayarnya ngarepe wong akeh gitu. Pas kena musibah ngarepe wong akeh gayane itu pengiran bariku bunga-bunga. Pengiran ku pirsa cek kene kamar cek ngarepe wong akeh kudune padha. Sing-sing mlane ajhalun nas mantar kaya pina ma inda lidun imam. Mlane kula suwun sampeyan ate dikek ora usah tegas. Kowe negasi wong seneng gawe itu artinya hatimu mulai kubur nganti saiki iki seneng. Kowe negasi wong ora nimpo kodok-kodok. Kowe nampa bojomu yo perjuangan. Ora usah ngandani wong liya napa-apa. Biar ya roh kelakuane hatimu. Usah dunya duit gak penting, penting iman. Kowe dhewe ning atimu ngerti duit pentinge ngomong ngono jebar di duit wingi-wingi ora iso ngomong ngono. Jadi wong nganggo ilmu apa sing nyata dalam dirinya sendiri disebut dari insan wa ala nafsihi basir. Sebagian ayat terangno wa fi anfusikum afala tubsirun. Nah saiki kebenaran Quran itu senyata kebenaran pengalaman yang Anda alami sendiri. Disebut fawar bisama wal ardi innahu lahaqqum misama annakum tantiqun. Demi langit dan bumi, demi Tuhannya langit dan bumi, Quran itu senyata yang kamu katakan. Maknanya yang kamu katakan tuh kamu pasti yakin kalau kamu melakukan itu karena itu yang melakukan kamu. Ya paham ya, jadi kalau suwon misalnya kowe ngongkon wong nanti utang itu tepat waktu. Tapi bolak-balik diutang ra tepat waktu. Kowe ayo roh kowe sing nglakoni. Kowe pidato wa asyiruna bil ma'ruf, tapi ini bener antara bojo. Tapi ketika kita disebut sahibul fadilah wal karomah yang ketemu fatwa ini, terus akan-akan kita ini membuat mandat berak ngandani. Zaman akhir pun rusak sekanten, masya Allah. Pun yang saya mun sidik, seakan-akan dia yang sidik saya. Nah aku penggemar, aku pengunjungnya. Oh nyeritakan wae dhewe. Paham ya, wae ajhalun nas mantar kaya nama indah libamma indah. Di goblok-gobloke wong sing meninggalkan keyakinannya sendiri. Kowe ayo yakin tau pacaran, kowe yo yakin tau seneng wong sing mestine haram mbok seneng. Kowe ayo yakin tau bodoni wong. Ora mau tau bolak-balik bodoni wong ora tau tok ra apik. Kowe wali wae mau tau tok. Kowe ayo yakin tau bodoni wong. Bolak. Semua pengalaman yang kamu lakukan kowe yakin kowe sing lakon. Tapi gara-gara disugio-sugio kowe sahibul karomah fadilah seakan-akan semua kesalahan tidak pernah kamu lakukan. Terus kowe katut seakan-akan jadi figur yang enggak pernah salah. Berarti kowe ikuti kata orang banyak yang enggak tahu hakikat kamu, tapi kamu meninggalkan ilmu kamu tahu sendiri. Yang kamu tahu sendiri bahwa kamu bukanlah orang baik. Itu jenenge wa ajalun nas mantaro kaya pina ma inda lidon lima indah. Lele-lele. Paham kita terus mulane nak pidato ora usah pede sing saya iki zaman akhir sama sing rusak gitu termasuk pulau bareng. Ngandani wong mon butuh podium butuh sangu cek repot e. Ngandani ki ngandani mawon. Tapi ke panitiane nak nyara ngene yo kebangetan wis ben misale kepen nak keterusan tak disangoni mak repot. Tapi kita kudu yakin ini aturan yang mulai kaji. Zaman Nabi ora ono ngandani wong kok difasilitasi podium di MC ini sih ora ono. Itu ngandani wong yo ngandani wae nak masalah. Soal pidato seremonial. Kita yakin itu torikut dakwah. Ku senine zaman akhir yo model dakwah sing pidato sih. Tapi kita kudu yakin hakikat ngandani wong ora butuh podium, ora butuh Iya. Wae ngene-ngene. Dilatih. Karena kalau kamu menikmati dakwah seperti itu, jangan-jangan kamu menikmati bukan karena dakwah Allah, karena disugio-sugio, disambut, disambut. Terus gue muni, perjuangan zaman akhir pun berat. Pengajian kasus ini jarang. Sebenarnya mau muji-muji cara pengajian seperti ini, nggak boleh. Bisa saja ada orang di luar sana yang ngancani preman, ngancani wong dolim, telaten, bahkan mereka keluar uang untuk nalono wong dolim, keluar uang untuk nyervis wong dolim, bergelem toh. Cuma mereka tidak terkenal, yang terkenal sing pidato kok ngerasa klaim membawa mandat adai. Padahal kamu tahu sendiri, mentalem dai tenan tau, barang transportasi dari 1 juta sampai 500 di itu rugi ya. Itu mentalnya dai tak dagang. Mudah kan GR koyok dai yo sing awang duwike gue berjuang nggolek di servis menjadi soleh, santri pidol di servis menjadi soleh, dai lawuh tenan. Mulane kuno jadi dai
Itu hakikat. Kemudian kamu nggak pidato, nggak apa-apa kamu pidato. Tapi kue rasa terprovokasi be servis MC muni sohibul fadilah wal karomah. Tetap kayak yang ngapakmu dewe. Yang hatimu pas MC yang muni sohibul fadilah kok tidak bang halus itu ngono hatimu betul. Paham ya? Hatimu loh. Kecuali ke makomnya sejurutan nan sangoni biro-biro serak kepikiran. Iku mau lucu-lucu nan urip ning dunya, tapi sing dakwah tenan iku dakwah wong rondo, dakwah yatim, dakwah wong dolim, sebuah biaya yang Allah jadi apike. Ini disebut dakwah sing wal mu'allafatin apa? Guru-guru. Kayak Kanjeng Nabi, muarif itu Nabi mesti betul arto. Menjagani tiang-tiang sing benci beliau dikasih. Sampai cari wong-wong sing mantan wong kafir. Lam yakun wajhun abghadu ilayya min wajhi Muhammad falamma a'tani lam yakun wajhun ahabba ilayya min wajhi Rasulillah. Jadi wong kafir sing pengal-pengal enggak ada wajah yang saya benci kayak wajahnya Muhammad. Ketika dia memberi enggak ada wajah yang saya cintai kayak wajahnya Muhammad. Jadi disebut lau anfaq apa jenenge wa allafa baina qulubi. Nek kudu ngerti ngono niku. Ben kowe ngerti nek dakwah iki koyo nek kula niku kula suwun sanget santri kula sing ngaji kula. Nah ana acara pidato nek teko ya teko. Misale wis sing ditakdir dadi mubalagh wis ae dadi mubalagh. Tapi ra usah sok suci. Nah ono MC ngelem anggap iku seremonial. Napa? Ngono ku ngomong niku ora dijiwai kok. Pancen ya standare ngomong. MC ngono ku wis latihane wis kadang babak cilik-cilik udah apal. Apa? Apalan, barang apalan kok bono-bono hati. Jadi MC ini sudah ngomongi begini dong, kok ngomong ini. Kadang-kadang berlebihan sohibul fadilah, koroma, engkang pulau tenggo-tenggo. Fatwa ini pun, ini apa? Dakwah apa fatwa? Fatwa. Zaman modok ngaji, modok kita bulat kok ditunggu. Nah, kalau aku jadi MC engkang pulau tenggo masalah. Sembrono. Ya jadi misalnya kayak apal Quran, masuk wong uji hafid. Kowe kan yo ora nak lola lali. Paham ya? Sing rusut yo. Oke, tapi tetap disebut apa? Hafid. Ya wis ngono aja MC kasih muni. Hafid wis ngono wae. Ora kok terus kowe nang ati wah kok tenang ono sing lali. Kowe ora dhewe nak lali. Paham. Ya lagi. Soalnya imam masjid rasa bangga kemana nih imam pemimpin menuju Allah ngajak mereka pewani soal Allah jadi ketua ayo tak pimpin soal Allah bersuarga boleh dilebok nasib nih melalui imam gue sanggup imam gitu berhubung aku ngimami kok ngarep disebut imam dari kata amam kok ngarep berhubung aku ngarep disebut imam tapi soal jenengan Gusti rawani kok ngarep tetap nang atimu soal jenengan kok rawani kok ora kok terus pede pemimpin masjid jamek yang membawa mereka ke gerbang surga sembrono. Kami jadi wong ibu tu delok awake dhewe. Mulane Quran nyebut apa wa fi anfusikum afala tubsirun. Sebagian yang surat Yasin balil insanu ala nafsihi basir. Walau alqah ma'ati. Dadi manusa niku gadah nurani. Kowe yo ora nak kowe iku gendho. Kowe yo ora nak kowe iku ora bener. Tapi ibu-ibu saleh. Hatimu ngerti nak kowe. Jadi kuai buat dadekno ilmu, ben kowe ngrasa robbana dolamna anfusana. Misale kowe pidato ngarepe wong akeh, kowe ayo ngerti nek duwe mental hitung-hitungan. Nah transportasi ndak 1 juta sama 200 kowe grem. Kowe ayo ngerti atimu sing. Cuma kowe tetep bebo dakwah Allah. Monggo ngaji ge zaman akhir murid-murid aku. Tapi kira usah sok suci, mergo kowe ngerti atimu dhe mental dagang. Tapi ojo terus ninggal pengajian, piye-piye ku siare Islam yo lakoni wae, nek cek payu yo lakoni wae. Paham ya, ibu biasa si ada Islam. Kalau kan dia sering nakani pengajian itu, tapi jangan undang aku pidato awas. Pidato kue wes cukup. Tapi kita kudu ekor. Gue sering nakani pengajian itu nanti. Tapi kalau jarang kan bodoh. Tapi dia sering kan. Jadi bentak kau pangeran. Aku kok rasa seneng si aku. Kalau seneng gusti kalau sering. Cuma kalau jarang kok nggak. Tapi kalau dia sering. Wiling-wilingan, nah itu bagian soal apa? Tadi pulau yang ngerti, wiling-wilingan kabeh itu jadi bener. Bisa Imam Ghazali ngarang Ihya menobak jenis ulama usul, jawab bab afatul ilm. Imam Ghazali ngarang kitab ya bab afatul ilm, bahwa ilmu juga bawa afat, bawa bencana. Kau yang macam ilmu didagang mereka, tapi kau yang kudu ngaji fawaidul ilm faedahin.
Misalnya kayak KPIH misalnya. KPIH wong ape belajar kaji bayar to? Enggak jawab ya. Bayar. Tapi kowe kudu darani ape. Misalnya wong awam kaji tanpa pembimbing yo repot tenan. Repot tau gak kaji tanpa pembimbing? Repot tenan. Yo ono gunane ilmu senajan to motive uang tepo ono gunane. Mergo roh carane to wah mung gak bareng gitu. Mubenge koyo jarum jam bareng tuh gak bareng. Padha. Boten ya, kebalikan. Berlawanan ya, berlawanan jarum jam. Tetap penting senajan saiku ping 7, memane ping 7 sofa marwah sitok, marwah sofa iku loro. Sofa marwah iku sitok, nek marwah ke sofa wis loro, aja diitung sak tangkep. Pokoke anak gue Pak Muat kajen nanti. Dina wong daerah Duwono, daerah Pati, wah nyorot tenan. Jadi dene iku bareng sai. Barang sai iku wis leren ning marwah. Terakhir kan ning marwah, ape tahallul. Ngenteni umat sitok ora teko iku runtusan kabeh meh kesemper. Wong sak menaki sing kuat ping 7 aku tok. Wong tuwa ping 7 ora sak tangkep. Dadi ping 7 sak tangkep. Sofa marwah sofane sitok. Sofa marwah sofane sitok. Dan ping 14. Terus ngono bangga, sing kuat kok aku. Ya kesel dhewe. Akhirnya singkat cerita itu, nah itu saya KPIH itu bahaya, tapi ya penting. Mungkin orang KPIH, kue sanggup ngawal haji nih, ngawal. Oleh Rozin itu nanti cerita kalau oleh Rozin itu putra hati bahasa. Jadi orang berkaji, yo kaji gue seperti latih. Nah biasanya mutawif kan meningin, mau gue digerayani male, terus saya sempakan nopo boten pun, mutawif kan jorok-jorok nak ngomong, jadi kon gerayangi cari sempakan lah. Lah kadang pas bina nih gue mikot itu kan, wong dolali, wong jenis katoan itu ora sak paket, rata-rata wong sarongan wong Jawa katoan tuh, katoan. Warang ke Mekah, kok jedeng. Ya Allah nongwah, misal sana kan ke strom listrik bolong. Bareng dibuka, ngoten apa bang, ngoten apa bang? Ulo tuh saya katoan, gak dibayar apa? Bayar kan? Berarti katoan gak nggak bagian apa? Berjahit. Jadi cerita orang haji gus, masya Allah itu. Nah, tapi apapun itu kita butuh. Mari kita jodohan KPIH, iya nak gak diwarai repot. Tapi ya kon bayar, pengurus KPIH yang menungso di anak bucu ya PM bayar. Ben tapi nak sausé bayar kan jangan rasa dai wong nomor gawe ini ngono maksud pahami. Jadi dianggap gerakan realistis. Oh. Jadi sing butuh ilmu bayar, sing manitiane yo butuh untuk duit, tapi tetap agama diulangno sing bener. Paham ya? Jadi itu yang fitunya hasanah wafil akhirati. Tapi kau josok suci, wong kau roh tenan, nak hitung-hitungan. Mental merah hitung. Mana kau eleng-eleng dawe hikam ajalun nas mantar kaya nama inka bildan lima intan. Jadi goblok-goblok wong sing meninggalkan keyakinannya sendiri. Mana keyakinan tentang dirinya. Misalnya kita anak pacaran, terus kita ngamuk koyo-koyo pacaran dosa gede sing ora iso dimaafkan. Padahal dia masa lalu pernah pacaran. Ini kurang oleh. Ya tetep ngamuk, piye nglakoni barang haram, tapi oleh ngamukmu jangan seserius. Tapi ora sak muni ngene, cung bapak tok sing nglakoni. Lho anak kok penak bapak. Bapak lakukan aku ora ya ora usah muni ngono. Kok kejujuran malah dadi syariat sing. Misalnya kowe dhisik apal Al-Qur'an gak lanyah, perkara lanyah Mas aku bapak tok tuh jebule mbok terusno yo Joko anak terus pede gak lanya mergo niru. Bapak yo tetep yo nak ngaji tenanan, dadi apal Quran nganti lain. Lah bapak dhisik yo pengen nanya, bilangnya barang apa tapi kok cuma nih lanya yo kok pengen. Anak cerdas. Lah kasil tau ora Pak kok anak ora kasil. Aku ora usah dukun. Ini apa lo ya? Gue kulino gak wujud, gak kumurungkur. Apa lo ya? Kau itu nopo aja lunas. Mantap kayak pina mainkah? Gitu nima internas. Goblok-goblok wong sing tinggal keyakinan dewi, sing ini roh dewi. Mau mergo nyongkone menusoli. Banyak rata-rata wong lali awake dhewe padahal dilakoni. Ayo sapa saiki wong sing ndelok wong prapatan wong wedok-wedok sing ra tomah.
Ketika kita dipuji wong sing bersih, sobatul basor sing mripate atau delok barang haram, sapa nang ora karuan. Kaya iku tenan mergo diomong nang wong li. Nang omah utang ra iso nyaur, bojo ra iso bahagiano, tanggamu mbek kowe mangkel. Bareng MC muni sahibul fadilah, kaya kowe merasa supaya sahibul fadilah. Ketika MC ngono kaya sadar. Hakikatnya aku sahibul masalah, no? Berhubung rahmati Allah jembar MC ini orang itu dulu bang ya. Udah mau aja lunas mantar kayak bina indah itu lima indah. Walau lisan orang kelandesan pasti dengan fase jadi wal makola asali sawasalah sunte makola kang kaping 3 lan 30 anisnya abad sembilan puluh azyutu te lapat subut itu salah satu asupun 30 zahatal zayun si biza wahaun dan hak wadalun manane fazau mungko zaiku zadun manane sangul ma'adi mari hari akhir alil akhirate dikese akhirat manane ma'adu gon bali manane akhirat dadi omahmu ra gon bali hakikate gon bali ku akhirat makane kena kuburan iku sadar omahmu ya iku omah sing tingkat iku mbok tinggal sing omah permanen yo mana kuburan gen kula tak ngurusi omah masa depan tapi malah jadi enggak jadi lucu Gus malah wong lali mati ora usah ngono iki omah sing hakikat iku ya kuburan iku nanti gane bab mustalah alim kalau eling no kita ini ku tentang mustalah alim cara ulama tapi nak sing ngendikan Quran ma'at itu maknane tempat kelahiran mana kula muradi nyesal sangat kenapa bahasa Quran itu saya kira pati dikenal sing dikenal bahasa sing dadi istilah wong-wong tasawuf tapi jenengan sebagai wong seneng Quran seneng kula eling no bahasa Quran ora usah ilang senajan to kita ora paham maat, itu pikirannya wong gon gali nek bahasa ilmu tasawuf maknane iku akhir. Maknane napa? Tapi kadang Quran menggunakan maat, maknane gon tempat kelahiran. Ini ayat innal ladzi farada 'alaikal qur'ana larad bukan kok silakan. Kaji Nabi puangan bang jenenge Mekah. Kaji Nabi nak delok Mekah nganti pangeran ra mentolo. Jadi Nabi nak berdininggal Mekah, gua menyingati menang. Untuk gunung Hira, gunung Sur, ijek nyingati nopo. Sampai ngendikan wa inna ila habbil bilad ilayya walaula anna qaumuki akhrajuni ini yo bermana. Di Mekah, itu negara paling tak senangi, tanah paling tak senangi. Sayang kaum itu kurang ajar. Wong aku usah diusir sangka Mekah. Dulu barang itu Medina, itu Nabi kadang-kadang keluar ke perbatasan. Dulu Mekah, ya tentu dulu arah itu jaraknya 460 nopo ki. Sampai pangeran sesuai ramentol. Pangeran mentalane terus pangeran dawuh, qad narotaqul bahwa jika bersama falan wal yanaka biblatan rohto. Wes maksud ya, terus kowe tak aku roh kowe mendelok-delok langit itu ngenteni perintahku tak kon salat madhep Ka'bah. Piye Ka'bah kiblat. Kadang-kadang Nabi mau ngaku kangen Mekah. Terus seset kandani pangeran. Innal ladzi farada 'alaikal qur'ana laroduka bilang Muhammad aku iku pangeran sing nekir kowe tak turuni Quran. Sing gawe aturan-aturan sing ana ning Quran. Farada gawe aturan fardu, berarti gawe aturan ketentuan. Iku soben mesti laroduka napa ilang. Mesti kowe soben iso balik nang manane iso meneh nguasai nopo. Akhirnya walhasil singkat cerita tahun 8 Hijriah itu soal tanda-tanda Mekah dikuasai. Gobar Sultan Hudaybiyah 5 ke tahun 10 itu ono pasung ya tahun 10 nopo Hijriah itu mau beli rasul. Jadi maat itu di maknani akhirat itu istilah sufiyah. Apa istilah sufiyah? Nak maat teng Quran itu seringnya malah maknane nopo tempat kelahiran. Itu sama innal ladzi farada 'alaikal qur'ana laradduka apa ya ngomong bareng Nabi pun Fathu Mekah ini ngomong makanya jadi Nabi itu ya mana asyad dunasi balaan alam
fal awliya fal amsal fal amsal. Gede-gede nih coba jadi manusia, nak jadi nabi. Kok coba nih gede? Terus gede banget ada gede. Bareng Nabi Fathu Mekah, pun Mekah ditalono, sana-sana sing kafir terus ke Islam. Termasuk Nyun Sewu Abi Sufyan semuanya. Sing bisa iku Islam do sitok-sitok gara-gara Fathu Mekah Islamnya bergelombang. Gelombang itu napa waraikan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Jadi bisa Islamnya itu do personal, saiki job Fathu Mekah Islamnya afwajan, jadi sak kabilah Islam, sak provinsi Islam, pokoknya afwajan napa? Iku kanjeng Nabi dikandani pangeran hasab bihamdi rabbika wastaghfir. Kowe nek wis menang kudu maca tasbih Muhammad terus istighfar. Mane kula ngaji jalanan nang mriki tak jak maca tasbih. Cek kowe menang cek kalah, kowe urip mesti bener maca tasbih. Mergo menang di umat akeh ku nak ati pas-pasan. Terus kowe ngrasa Islam kuat iki mergo pengikute akeh. Lu zaman kowe cilik yakin Islam kuat mergo pertolongane Allah. Bareng saiki gedhe ngrasa mergo umate akeh. Berarti zaman kue cilik iktimat Allah, bareng gede kok malah iktimat Allah khalqi rupane ning mak. Nah, kula nu tak latih kula ngaji wae kang loro ya tetep serius ngaten iki. Ngaji wae wong akeh. Ke zaman kula ngaji di santri sithik dakwah kula ya lillah, saiki mbek santri akeh ya dakwahe lillah. Zaman aku ora kenal sampeyan diurusi Allah, sawise kenal diurusi Allah. Tapi kaya-kaya wong nek sumate akeh berarti kaya duwe akeh, engko sing ngurusi akeh. Berarti iktimat Allah khalqi. Mane pangeran gawe contoh paradok. Ning perang Badar Kanjeng Nabi wong sithik akeh wong kafir, tapi menang mergo imane di Allah tenanan. Disebut walaqad nasarakum wa badri wa antum aziz. Saiki perang Hunain niku wong Islam iku mbek wong kafir akeh wong Islam. Wong Islam 10.000, wong kafir 3.000. Kalah menang wong apa? Kafir. Mergo wong Islam bareng pasukane luwe akeh merasa mesti menang. Iku pangeran sayang iki wong Islam. Jadi keliru tauhid langsung dilingno. Iku wayo mahunainin iz a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum syai'a. Oh. Paham ya? Barang perang Hunain wong Islam 10.000, kafir 3.000. Wong Islam terus landuh labal yaum min kasroh. Kita hari ini gak perlu susah, mergo ora ngarep kalah. Barang perang. Wayo mahunain iz a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum syai'a wa taqat alaikumul ardu bima rahubat tsumma wallaitum mudbirin. Nek kados kula ngeten iki dicoba di santri sampean akeh iki yo coba. Karena aku percaya sampean ngrumat aku mau percaya makhluk. Darane orang rumah aku suudon be santri. Men tak mbarno. Kula bener ate nakal sampean ngaji sebab orang ngaji mbarno. Mergo nak tenanan kok percaya be makhluk. Suudon haram itu di santri jos ini haram no. Sebab mane kowe hubungane wong alim mek santri ya sing ngaten iki ila yaumil kiamat. Iku mulane kowe nek ana mursyid umat akeh kowe kudu seneng piye siare Islam. Tapi nak mbok bulan-bulan iki iku makhluk buat ya apa iku. Eleng-eleng. Iku pengen. Saiki akhire nabi ku warokai tanah sadkhuluna fi dinillahi. Malah unike pengiran umat wis akeh Muhammad. Kowe maca tasbih. Malah kata wastaghfir. Akeh-akehan istighfar. Mergo wong potensi meleset. Tentu enggak nabi ya ini. Tentu potensi itu enggak ada di nabi ya kita iman. Tentu potensi itu enggak ada di nabi. Tapi nabi itu dikandani pangeran sebagai pembelajaran untuk umat. Setelah umat itu banyak, orang itu potensi kumur luhur tanda. Makanya sepi bihamdi rabbika wastaghfir. Mana kalau sepuluh ngeten ini tambah kada santri kada di pulau sering. Tapi kira usah gedeng, biar santri akeh udah ada lagi lain apa kalimat. Itu semua. Tapi kira usah kumur luhur, biar rawan ujub, rawan percaya makhluk. Ini semua perasaan wong alim ditutup artinya itu disebut Allah masalah hati kita mutasyabihan makani atau mesti tak sahiru min wujud jadi kayak show. Allah gawe aturan yang Quran, yang aturan itu aturan terbaik. Sing dadekno ngomong sing pareng pengiran atine begitu nanti mengkeret. Para ulama dicek nandarane atine ulama itu koyo jeruk purut mengkeret wedi begitu.
Jeneng tak syair rumin wujulu tuladina yakhshawna rabbam summa tali wujulu ngapuluh bila dikri. Wah atine tenang bareng wis santri sithik ya kersane Allah, santri akeh kersane kowe alim yo ilmu sing maring Allah, ki bodho ya kersane. Wis ora usah nyesal. Bodho ya kersane Allah, alim kersane ora usah nyesal. Diutang ya kersane Allah, tapi Allah wajibno nyaur perang ya. Tapi ora usah nyesal teman-teman, tapi hukume eling-eling napa? Wajib napa? Nyaur. Bodho ya kersane Allah ora usah nyesal. Tapi Allah wajib ngilang, paham ya? Dene wis akrab ra gelem mire-mire sanggepe teman-teman, napa? Jadi eling-eling. Akhirnya Nabi ini kumpul. Bareng Nabi berso dulu Islam, semua nengok. Asyraka wajib. Buareng seneng nih ngono. Ya aku tidak Nabi. Nabi semua, wong dene dadi Nabi kok pengen wong do Islam. Saiki wong Mekah sing kota suci Islam kabeh. Waro aitan nasa. Ya dahulu nabi bila buareng seneng wong Ansor cemburu bar saiki Muhammad itu asli Ansor yo pinter tapi yo rada kacau sahabat Ansor sing nom tentu enggak yang kayak Sa'd bin Mu'adz, Sa'd bin Ubadah ya apa kowe ini wong jelas-jelas itu bar saiki nabi itu asli ini muni nabi itu kan gak pantas akhirnya bahasakan di kalau apal redaksi amar rajulu fa'adrokat hurfatun fi ahli wa alfatun fi asyirati jenenge wong bareng balik di kampung halaman yo asik paling ra gelem balik soalnya sing nyelutur nek iya di zaman diusir kene sing nulu bareng wis do Islam paling ra gelem balik ning Madinah iki lali sing nulu-nulu iki lali iki digunjengno antar wong antor sing nom kula baleni malih kono antor sing jadi ya masuk akal, mereka Nabi menyebut asik tenan. Misalnya songko asumsi 2 hari jadi 3 hari, 3 hari jadi kan sampai berapa 16 ya? Wong Ansor bar saya gitu. Sampai orang sing cangkem elek ngene. Iki sik ngono zaman diusir ya kene sing diparani saiki wis ngene paling gak gelem balik. Ya orang sing cangkem elek paling Mustofa. Tapi yo elek wong saleh mbok ora kok. Walhasil Nabi ku sesuk pirang ya lewat wahyu, lewat ilham ya ono sing ngandani. Bukan tok nabi itu sama sekali gak tersinggung. Terus Nabi ngutus Abu Bakar, ngutus sahabat. Ijma' fi Kubah. Kumpulan mereka dalam satu kubah, dalam satu khimah besar. Khimah besar kok iku kula niku berapa? Kula niki tak hadis punya. Kula sering iki ketemu sahabat. Mesti gambarannya kok ning khimah. Saya enggak tahu khimah itu. Kemah di pramuka. Tapi nak sing gede. Masa digowong kayak pramuka sih, masih gede apa? Ubah terus, tadi kan tuh, tembok, ageng lebar, ageng ageng, apa aja? Kalau di pengalaman unik, betul, itu pengalaman unik. Kalau nanti ngisi ketemu Bilal, yang ngisi kan dia apa? Arbaan wa arba'ina juz'an minan nubuwwah. Jadi sausé kenabian ra ono iku wong mukmin ditafsir ben apa? Mimpi, tapi mimpi yang bener. Mimpi mung farku farmual, ora iso turu mangan wareg terus berarti dia mangan demi kepengen. Mimpi bener atau ora. Aku ngimpi ketemu Bilal jam 11 bengi. Iki kisah nyata. Gara-gara aku sampai turu kepikiran itu, aku kan sering itikaf yang Madinah. Aku kan nanti tamu kau tahun 2009, 2013 terus kemarin sampai anak pulau. Pulau jangka. Nak teng Mekah niku ana sing biasa umroh teng Mekah teng Madinah. Ora lanang wedok kumpul. Sampai kula nu dikonco khusyuk iku salat Jumat tuh nangis Gus tak tahu. Mbah lah kok nangis kenapa? Gus muslawas ora tahu salat karepe wong wedok pikire wong wedok. Pas ning ngarepe pangeran malah salat kula jejer wong wedok. Mergo ning Mekah kan salat kan campur kadang sujud ngarepe wong ayu Mus. Dosokan pisan, cara mbok nek mati ya sujude kena iku. Dadi Mekah iku pancen tes-tesan tenan. Lah kula niku ya Allah, makane haji ku dipeseni pangeran fala rafata wala fusuqa wala jidal fil hadfi ku ing dalem. Justru potensi fasik yo pas haji. Wong kesana mantune Mbah Mun nek wong alim tau cerita kula nate. Terus dosokan ape ngambung Hajar Aswad. Pas wae ngambung, pas ana wong Pakistan ngambung. Wah, iku cara tak terus dong kena opo. Coba nganti ngono. Tapi dia ngomong alim marah sudah rasido ngambung. Mergo langsung sadar, ngambung Hajar Aswad sunat. Nyelam kaji bu.
haram. Dadi wong haji ora iso ora kecoba. Wong sing beling-beling ku haji nangis perkara mau mergo wong Turki wayu wong Pakistan wong Iran terus nangis. Jebule sing ada bojo putok. Wong sadar tenan. Wes ra iso ora maksiat masa ora wong pilihan haji wis ra iso. Wong terus aneh-aneh haji coba. Aurate wong wedok ora termasuk wajah nah cara madzhab umur madzhab sampai wong Islam kon cadar. Paham? Khusus haji wong wedok mana ora oleh nganggo cadar kon ngetokno. Ora tes-tesan tok kok kudu wae ibadah malah kon buka. Karena aku sering nirubat ketemu santri-santri sing yo rada beli kowe. Ora ning kanca-kanca, ayo dah ning haram. Dua koyo delok cane kene ora sing ketok. Dadi ning Mekah, iku nek ning haram malah raine do cadaran, ape rawong ayu malah kudu mlebu masjid ya mergo syaratnya wong wedok ora kudu buka. Ora kacau, tes-tesan. Mulane pangeran nak nyindir al-hajju asyhurun ma'lumat. Faman faradha fihi al-hajja fala rafata wala fusuqa wala jidal fil hajj. Kadang salat inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Copet pas salat ya ora. Copet. Ane salat itu dijamin nyegah sangka barang wis mak-mak itu tukang ngrasani sak urip-uripe ngrasani ape jamaah ngrasani bar jamaah ngrasani pas jamaah yo wah salat ku ces pas salat tanda mesti mandek semua maksiat nak kaji walian apa meneh nak pas ning Mina sak khimah lanang wedok kumpul bojomu elek sing turu ngarep wong ayu barang kowe itu apa Pak ora apa-apa. Kalau ini dulu rekaman radio teng UI, ketemu kanca-kanca sing riyen termasuk wong elit, tau kok hajine bareng Pak Harto. Keluarga atau mau intine hajine bareng Pak Harto. Aku cerita bab haji ini cerita. Ya betul Gus. Kacau wes kacau. Ini pengalaman gara-gara isu-isu itu. Misalnya Mustafa ambil bojone. Tapi contohnya sing aku mesti nyontokno kowe bapak ora iki. Sanggepe pas ono pasangan suami istri. Esuk-esuk iku sing lanang digawe teh. Wong kaya apik. Ayo Pak niku lho gawe teh Pak. Sing dene kuwi. Dadi wong wedok niku. Terus saya bojone. Lah piye tak omongno ijolan. Kabeh ku sensitif ngaji kabeh. Ya apa Mas tau debat ra oleh. Sing lanang menenge. Lah iya, kok menenge tak omongno kok ijolan. Kowe aku mesti dibujuk sing ngene iku. Ora aku ngomong. Aku wong wedok ora iso. Lah iya aku sing iso nglakoni ijol. Haji cek coba niku pala rofata wala fusuqa wala jidal. Kudu ana mesti wong kepengen debat. Kalau diceritani Gusmat balik balik Mbah Kulo ngadi ibu Kulo Gusmat. Dia di KPIH gede dan gede. Wong ra debat itu ora iso ngomong. Wong sese Mekah itu kan, wong Cina itu nak kaji gak nggawa mikrofon, umumnya wong mikrofon. Lah kan mutawif kan mesti madu masih. Allahumma tahir kalbi dimana ya Allah sucikan hati saya ilatino orang di kalbi tadi kalbi jadi aku kagum mikrofon ulama pertama itu orang benung cangkem packing cangkem apa biro ora komunis kan Allahumma ya ora fase Allahumma tahir kalbi tahir kalbi kan ditirono umat berarti maknanya ya Allah sucikan anjing saya mulai muni ngaku sucikan suwe-suwe gak kuat seseh Arab kalbun intak maksudnya asumu terus diomongi ambek seseh liyane sud wala jidal, jadi apa? Ini yang Mekah ora oleh jidal pak.
Jadi kaji ora iso ora provokasi. Aku wis kecelok jarene wong alim sabar. Ya jane kudu muring-muring tenan. Ono wis sebabe. Cuma kene kan apa Quran dadi anggere yang grape muring-muring malah. Nak fusut mesti mau semua yo wae. Wis ada jajal umroh. Ada kira nangis tak jamin. Menangis siapa ora. Nangis. Muarah jadi Mekah. Lah Mekah kan masalahnya problemnya kan ono Ka'bah. Lanang wedok syarat saya tawaf kudu tawaf ifadah. Asline wong Ka'bah mlebu ning tengah, wong wedok mlebu ning tengah. Problem ikhtilat maksudnya tentu Ka'bah baru problem ikhtilat. Jadi gak iso wong wedok gak mlebu masjid wong dene nak tawaf kudu. Lah kok nak wae salat cucu ya jejer kuwe ngarep kok. Lah pikirku wong ya Gus kon berena salat pinggir wong wedok kemarin. Lalu pikirnya wong ayu ngarep wong ayu tak beda. Berarti kan kok tenang aja makam kula wis dhuwur, makam kan makam panah wis ra jelas status e lho. Aku wis nganggo teori ini ahlul makrifat. Kula ada gedhe wong wedok mboten saged iki yo gaweane jenengan. Terus kula sing dakok nang ngarepe kula nggih jenengan jenengan kudu tanggung jawab. Kok sing nektir niki yo. Salat tenang wae. Tanggung jawab nyelametno maksudnya. Iki cerita. Walhasil ibaratnya nih Bilal. Nah khusus Mekah itu Nabi zaman dhisik itu sering ngendikan, nggak boleh ima Allah, amat-amat Allah dilarang tawaf, kau oleh kudu diolehi. Nah itu ulama Mekah sampai sekarang nggak boleh menertibkan wong wedok sing pengen. Takon wong haji. Mekah 24 jam to ora dileboni wong wedok. 24 jam. Nah Madinah kan disteril loh, hampir jam 9 malam jam 10 steril dari perempuan rondo sudah nggak boleh. Gitu. Iya betul, tak kalau sing biasa. Lah aku mau ketemu Bilal, lucu Bilal, ngamuk, ngipi maksudnya. Ya bah, tarif antara ada kanal, ini mah ada kanal di Madinah lesat kamu. Halah ustudina libana di musim, ngamuk. Karena apa sih Mekah Madinah orang kaya Mekah. Jadi karena pokoknya gambarannya anak Bilal itu hilang. Dia nih boleh kok ketemu pulau sing diam. Ini kilo gara-gara Madinah orang kaya Mekah. Mestinya wong wedok-wedok oleh wae sowan Nabi nih ro. Wong Ka'bah oleh disewani 24 jam kok sowan Nabi diatur. Ngene kok kira anak bilang ngomong. Lah aku yo protes. Aku sing mbakmu kulo. Lah yo kowe ngomong nak hukume Mekah mbek Madinah iku padha kok aku diamuk. Aku yo bantah wae. Lho salah kok ora salah kok banget dengan kamu. Lah ngomong wong akeh nak. Ayo kudu gawe gerakan fatwa nang Mekah Madinah iku padha. Wah, sembrono wong iki. Tapi yang kalau kenang sih toh, kalau lu bareng bilang kamu, cek sempat takut. Ayo nabi, bapakku nih, kau ada Mahamaratul Quran di Bukati Rasulullah. Aku cek kata-kata ya, kau ada Mahamaratul Quran di Bukati Rasulullah. Kalau cek kata-kata itu, sehingga pulau yang ini, bapakku nih, sekolah sampai ngomong apa? Buat terus kalau tahu, barang aku tani. Aku nggak Madinah mesti nih, nggak naik Bilal sih hilang. Aku sih diambut. Dan ternyata aku tahu ketemu ulama Madinah, tak jadi diskusi. Udah ini nyesek. Kalau untuk Mekah, kalau untuk Ka'bah orang ditoleransi 24 jam, kok kangen Ka'bah. Kenapa sih tidak ditoleransi untuk Rasulullah untuk? Jadi ulama itu. Aku bisa nggak tahu kepikiran bedanya Mekah dan Madinah. Barang kamu bilang itu terus. Aku yang protes, kok jangan kamu pulau betul. Lah yo kowe ngomong, maksudnya iku ayo doge gerakan. Sembrono iki badhe rumah. Ora melok-melok sih. Lho dia wong ireng kan sing ngomong apa. Yo ireng kok gambarane status-status. Wong aurane kesolehane ketara. Wibawa, yo ketara wibawa ganteng mungkin. Irene wong saleh kan tau ganteng ora kowe wong asli ngono. Jadi aku niki cerita ya. Yo ngimpi ora wajib diimani tapi kalau bangga nanti ngimpi bukan. Mampu tenan. Aku celing jam 11 bunyi nopo jam 11 posisi bayangan dalam mimpi saya. Banyak nih kata yang ngeluh ya, di Medina itu kan. Kalau jam berapa itu 10 atau jam 9 jadi tutup. Nanti jam 4 baru dibuka. Tapi cara pulau, Medina itu masih tertib. Lanang itu sholat itu nggak jadi. Tapi kalau Mekah kan jadi satu. Orang ini karena tadi Ka'bah itu di tengah. Dan di antara syarat sahnya umroh atau haji harus wah kan. Akhirnya kan mau itu merangsek ke tengah.
Pokoknya kabeh wong kan mesti ngajak bojone, anake macam-macam. Rawane ngajak demenane nak pas. Itu kan gimana kok? Nah, tapi iku ora usah mbok sesali kowe terus iki piye kok istilah benar rijal wan nisa. Pangeran iku ngersakno nget. Semane fala rofata wala fusuq wala jidala fil hajj. Jadi macam dites imanem sepiro pas haji jelalatan. Tak jamin anak gue tetap jelas. Ngomong Turki ayu. Wes artis Indonesia paling ayu. Ketemu wong Turki ada kebab tuntas yakin. Wes artis ini paling ketemu wong Turki sing bakal kebab ora usah apa. Tuntas. Tuntas ora kira. Lha iku pas haji ini terbuka. Kadang yo kesasar nek tulung kowe terus piye gitu. Monggo nanti jajal itikaf tenggene sofa jam 2 bengi 2009. Maca Quran teng Gunung. Mung itu kirang keyakinan itu maca Quran teng sofa. Jam 2. Lah probleme iku mau. Wong wedok iku normale kan nganggo cadar nang timur. Tapi ning bab haji kudu dibuka ora tes-tesan. Wis panjang tes tenan ora jajal ngono terus. Mana kita baru umroh berhaji, kalau raimu tak delok tetap soleh, tak lem teman. Tapi ada raine ono palu arit berkobar-kobar, jelalakan apa? Engkau kan nak mau marifat kan Rob? Kenapa aku bebas raiku? Tapi orang aku muka sampai satu musuh itu orang Rob. Jadi saya waktu Hanifah tahu muka sampai. Jadi dia itu yakin Dawe Nabi nak wudhu nyeblono dosa. Dia wudhu itu, gue kan mau iman kok tapi rara terus. Wanita tahu muka. Kalau wong wudhu lewat baru satu. Wong itu wae. Ya Syekh itu pada sini. Jenengan itu wae secukuman zino malih. Itu sing jeblo itu badang celeng gue naji. Dari gue nonton. Itu pansima ya ala tidak. Sampai tanamnya tak kok apa no wali nabi zaman akhir. Kode ini senang ngomong misi. Terus ketika no tanam begini yang tak untuan itu panduku wali berkah. Abu Hanifah no manis. Ibu hebatnya syariat. Ya Allah amar tanah anas tura auratil mukmin. Dengan perintah kulon bukan orang roh aurate wong mukmin, eleke wong mukmin. Tapi gara-gara kulon muka sapah saiki roh eleke wong mukmin. Betul didelok keceblokan banyu wudu ketara dosanya. Kalau Abu Hanifah ora wudumu terus piye dosa? Bodoh di bolak-balik ngakali. Mulai tikus ana zina kan ora insyaallah tapi tikus kalau jengking. Apa meneh? Apa meneh? Tak baru ke komater. Ngomong. Ya Allah, Engkau memerintahkan kita untuk menutupi efek yang mungkin. Saat ini kalau muka sapa ngerti efek yang pulau nyuwun ditutupi terus sekarang. Mulane wong ra muka sapa iku makom sing sakuse. Jadi makom iki wis dhuwur mergo makom sing sakuse. Ya Abu Hanifah wae bar muka sapa kepengin ndak meneh. Ditutup. Lah kowe wis ditutup asli. Apa meneh asli. Saiki tutupane Abu Hanifah kan gak asli. Wong tau muka sapa. Kowe asli berasi apa ini? Orisinnya tau, build up dari mobil kan. Aku gak mau seseorang, kalau ngalim muka sapa itu tapi mesti tahu, tapi ngeri. Kalau aku nanti trauma dengan, jadi suara tentang sekian kilo itu dengar, aku nangis. Dan ini berbuat, tapi nanti, sekian menit sekian detik. Ya karena untuk menunjukkan bahwa Allah itu bebas jarak, bebas nopo. Jadi Allah kalau menghendaki bojone Mustafa ngrasani Mustafa bukan ngene itu kan ngeri malah ribet kan. Padahal bojo kita mesti ngrasani kita kan bahaya itu. Nak krungu terus kan malah mangkel. Aduh aku. Jadi paham gitu terus suwon. Ngaji Quran itu ya mirip-mirip kados kula. Pancen awale Mekah, awale haji didesain tes-tesan pala rofata wala fusuqa wala dalam fi maknanya yang dalam. Jadi justru ritual pas haji, pas sedang haji itu potensi mak. Ini mau kok saya harap
Pertama wis sabar, tahir kalau ini kabun intak maksudnya asumu ngono. Kan elek ngarepe Ka'bah. Lho nek sing wong Cina muni kalbi kan asine maksudnya atine ingsun. Nek sing Arab muni kalbun kan aju. Apik di. Kowe wong Cina ora kepikiran. Mungkin pikirannya ya Allah sucikan hatiku. Tapi orang iso muni fasih makhraj qalbi, qaf qalbi kok tahir kalbi tahir. Jadi tirono umate. Lah sesuk pikire kan risi. Iki asu herder ta opo? Kok nganti minta disuci? Mane wong iku dimerti ya kudu ngaji. Kowe dilatih ngaji kala apa wala fusuq wala jidal apa fil hajj. Tapi nak salat ben, salat itu ditandakake faksai. Mak-mak sing tukang ngrasani lah. Wis sekali salat mandek. Engko bar salat, bar salam, bar donga mulai terus apik tenan konsisten. Orang arang tak bersaing. Kulo nek gak ada kiai, pian muridnya bapak bikin desa kulo, kak, aku cara nih ada nih itu ben gak ngerasani bila bin. Aku wes usolli wes takbir, aku jangan terus ngomongan nih gosip. Barang ngaji, iku jadi terus napit apa? Iku apa? Kok pengarang buku, tapi berseri ya. Oh, jadi kan tak jalui solusi kok mas mau. Iya, ngomong sunai ngomong itu, yo aneh, gue yo kode kok gitu loh. Lah omongan itu kok nggak tiru pak saking burung. Kiai gak ngrungokno Quran malah ngrungokno wong rasane gitu. Astagfirullah. Berarti gue beriritan gak maca Quran toh? Gak mergo ngrungokno. Wah sembrono. Jadi haji bagian just pokoknya tes dan just dengan soal ujian itu. Gue nyesal rogo di bojo elek, gue wong ayu kabeh, nyesal kiri wong sugih. Waduh ngono. Padahal malah nak sing sok engke malah elek meneh atine. Masya Allah, jamaah wong sakmene akhir koyo musala sak software gendep lho, malah sembrono. Wong karuan musolane dekne dibandingno masjid haram malah sombong. Wong trimo musolane dekne kok dibandingno. Oh, malah sembrono. Wong karuan masjid haram digawe apa spesial malah dibandingno. Bariku moncer ning hotel. Ayo sok bae, musola ning Indonesia koyo ning Arab. Sembrono Indonesia kok padano. Masalahnya ya pincang-pincang sidik ngene iki sok loro telu ora ngeneng kiai ning bidang musola. Senine ya. Engko kecewa mbek musolanya balik nang ning. Senine kiai ning Indonesia ya ngene umat iku datang dan kembali. Dadi rasa apa? Kalau dia sering barani status. Gus ngaji dengan pulau kadang caci kuat, kadang bukan loro itu piye solusine ya ora ono solusi. Iku sunatullah ning Indonesia khase ya wis. Ini simbol tenggelam wis kudu kok rido ono apa? Sembrono. Mengane kon yo ngetes ati wong Mekah kok badhe nang Indonesia. Akhire ngumpre napa? Ora oleh malah rofata. Suko wana ora oleh kuwi saat donen ilmu ini ora oleh sebutkan doang. Kalau dene wong nek paksa salat ning dono terus ben akeh. Lah kowe imam kok mesti sah. Wong kowe dhewe dadi imam ora mesti mengajak mereka ke surga. Kowe ora iso jamin mereka ke surga. Ada kepengin makmum PKB apa kowe jamin iso ning mestine nak pindah musala iso wae imam iku sing iso mara swarga nak ora iso. Berhubung ra mesti iso sithik ra Allah dadi sing mlebu neraka sithik ora kok akeh-akeh. Wong kowe ora yakin iso ngajak ilal jannah kok. Nah, kaya apik sithik yo. Sing keliru nak blas mergo ora iso usolli imaman. Tapi sing blas wae jare ulama oleh niat imaman iso ana jin sing makmum. Nak mirip kan terus do makmum. Kok imame rada padha iki. Paham bos? Kowe nek ora ono makmum, ono ulama sing darane oleh niat imam. Insyaallah nak kowe gelem jin-jin gelem. Jin. Imame kok rontok. Tapi kalau nanti roh bukti ini tenan. Jadi kono gak mboten dukun, mboten dukun. Tapi yen nanti roh yang sing ahli ngoten ngertos nak. Men kata jin sing derek salat yang alim gitu. Iki kata sangat. Pondok-pondok niku nggih. Nggih kula keyakinan kula nggih wonten. Mbok nek sampean tau dimam mujin ora kancane tapi
Iso wae justru kanca aku gelem. Eling-eling kula suwun sangat ngaji niku iling-ilingan Quran. Jadi maaf kalau berarti malih nek ning bahasa istilah sufia maaf itu maknanya akhir. Tapi jangan kamu pukul rata ketika Anda memaknai Quran. Dia nak ngene Quran maaf napa? Apa tempat kelahiran terus nama innal ladzi qara'tu ali kalau Quran apa bukan apa itu. Tapi ono wae ulama sing darani maaf niku iku maknane akhirat. Tapi kita boten. Nah, adalah aspek nuzul kita boten. Karena konteksnya tidak tentang akhirat. Tapi konteksnya bahwa Nabi itu sangat-sangat rindu ingin kembali ke bumi. Bareng Nabi rindu, wong Ansor cemburu. Cemburu khawatir Nabi ora balik ke bumi. Medina terus no ceritane. Wah, masih dikumpul. Hebat tenan Nabi. Kulo yakin, ainul yakin, hakul yakin. Nak Rasulullah ini kan mboten manusia biasa. Orang sebersih itu hatinya. Orang disudoni itu kalau kita kan sakit. Kalau kita kan apa? Sakit. Disudoni bahwa Nabi nak loro ae ngajak kita dari kantor bareng asik, eling dulu. Paling ra gelem balik teng pundi. Kalau kita kan sakit, Nabi kok dikumpul kabeh. Saya masih hafal teksnya begini. Nabi sempat dia bareng semua kantor kabeh. Terus ono wong muhajirin sahabat kalau teko dari Nabi jangan boleh ikut, disuruh keluar. Jadi Nabi nate teng pertemuan selain Ansor keluar. Padahal ya sahabat muhajirin sing iseng ono apa mulai disewa beli yo ono apa ojo selain Ansor keluar tapi ono sing beli kalau saya ini mau tinggal rekaman sebrono sebrono ya malah terus Nabi ngendikan itu ya jatar ya Nabi ngendikan makolatun balaponi angin olah itu sampai kau lah. Apa sih omongan yang sampai dari kamu? Coba omongkan. Salah satu buku. Terus saat dulu badai sahabat yang keren itu ya terpelajar. Siapa pena? Sabtu Badai itu tokoh besar orang apa? Ansor. Ini orang yang dulu dirivalkan Abu Bakar ketika kandidat khalifah. Ketika orang Muhajirin mengangkat Abu Bakar sebagai khalifah, orang Ansor sempat menghentikan minna amir wa minkum Amir, kalau orang Muhajirin punya ketua, orang Ansor harus punya ketua setelah Nabi wafat. Yaitu Sa'd bin siapa? Dan mereka jawab, ya Rasulullah, amadu ahlamina fala yaqulu nasyai'an. Kita yang terpelajar, yang sepuh, enggak komentar apapun. Tapi wa amadu ahlamina. Tapi kalau anak-anak muda ya memang komentar itu. Jadi yang mau disalah Endo. Jadi sunane kuno itu Endo. Kalau ono gaduh nih kan usah. Apa bos? Boten derek. Kulo niki kasumpuan, wah. Sing komen niku sing nom-nom wis. Wes, Nabi ya tenang ya. Lah yo terus ngomong apa sing nom-nom. Akhirnya cerita. Nabi jenengan ketok asik teng Mekah, paling boten purun balik teng Budi. Iki Mekah niku keluargane jenengan tempat lahir jenengan ketok asik teng Mekah. Nabi jawab lucu. Maksudnya lucu itu indah supaya mereka tidak takut Nabi kan wah abi tenan dewe Nabi kulon tak kenal ora aku tetap balik di Medina al mahya kumbal mamat aku zaman urip iku zaman melarat disuruh Mekah sing urip aku kuwi al mahya aku urip iku be aku janji wal mamat hukum aku mati ya awal kuwi wong Ansor mau panas lalu Nabi agak sakit Nabi dulu ya Allah jangan sampai saya ini mati di Mekah. Karena Nabi kadung janji saya nanti mati di mati. Akhirnya Nabi sempat takut tapi Nabi bisa seni. Lah kowe kok ngomong ngono maksudnya piye? La naqulu dzalika illa binabika ya Rasulullah. Kulo nanti ngomong ngoten saking medhit kula tentang jenengan. Kulo ora rido barang terbaik saya dipatong. Nabi akhirnya ora ono sedekah kowe ngomong urus saking seneng ini kan harta terbaiknya orang Ansor aset terbaik kok nanti jadi mana pun dari kailah don Nabi Kair don itu maknanya medit pulau ngomong terus saking medit pulau gak ingin barang terbaik kita dimiliki harus kembali ke kita Nabi mana omongan keliru rasa bersalah mau kadang bukti cinta nanti kowe sekarang wayu bujumu berarti kowe itu makhluk terbaik harus pilih saya toh paham ya tapi soal bujumu gitu
Sitok ora kodak biru. Nak ngaji di bojo loro telu tambah aku ora guru. Lah iku sing masalah. Nak niate ngono. Kalau nak niate yang pertama bagus, tapi umumnya niate yang pertama tak kedua. Kedua. Akhirnya tenang. Iku kan jadi mulai dulu sebelumnya nanti di kiai kadang orang santri itu salah redaksi dalam mengutarakan mahabbah. Ya usah mengadili dulu. Isowa itu utaraan mahabbah, tapi ini punya keterbatasan bahasa. Jadi orang bidol ya, paham ya. Lagi Nabi itu tenang aja. Kau kok ngomong-ngomong itu piye? Mana pun nak enggak kayak Rasulullah illadunna kayak Rasulullah. Itu mana nih masjid? Mana bahwa gua ala itu bidol. Rasulullah tentang berita yang gaib, tentang Quran, tentang ilmu enggak pernah pasti disampaikan. Jadi kita mengajarkan bidol itu bahwa ala itu bidol. Ini bidol, no? Bidol. Dari mana? Akhirnya Nabi kabudut di Madinah. Saya ini dari keramatin Madinah. Umpama Nabi kabudut di Mekah, Madinah kota mati. Karena semua ritual haji dan umroh itu rukun syaratnya disebutkan. Kalau Nabi di sana Mekah, tuntas ke Madinah. Oh, tuntas hanya ditulis sejarah. Dulu Nabi pernah ke Yasrib, terus tapi kembali lagi. Tapi uang kan orang wisata ke Madinah, ada ziarah ke Madinah, tuntas. Baru kayak Rasulullah Mekah dan Madinah setara. Bahkan ulama sampai sekarang khilaf Mekah sama Madinah itu bukannya afdal mana. Ada mengatakan afdal Mekah karena ada Ka'bah. Ada mengatakan afdal Madinah, Nabi itu Ka'bah dan Rasulullah itu afdal Rasulullah. Iku kanjeng Nabi. Dari oleh Daud al-mahya mahyaku wal mamat mamat. Rojana ila wa ilaihi. Aku balik Allah balik. Rasulullah dengan sing senang Madinah. Dia Madinah aku makwa Rasulullah pun panggonan juga Rasul. Ane kula senang umroh Indonesia. Wong Indonesia itu baru tenan. Rata-rata KPI umroh banget kanjeng anut kiai. Setahu saya rata-rata tur itu kan ke Madinah. Gak hingga sekarang umroh sekarang trennya ke Madinah dulu kok. Madinah dulu. Kalau nunggu syukur. Tapi ini harus kita pertahankan. Selagi mungkin kita Iki ana kula nuwun. Ka'bah iku nganti mulyane ngono mergo ana sing promosen, ana sing ngukumi. Ka'bah ora iso omong. Nanti dihormati ngono mergo hukume iso. Rasul. Wong ora mulyane Masjid Haram mergo dawuh Rasul. Berarti kata kuncine ning Ka'bah karo Rasul. Ana kula setuju nek iso yo tetap tradisi temudi Madinah. Ana kula bangga be Indonesia. Mergo biro-biro umroh kan biasanya tetap kiai pemain. Rata-rata kiai ini kados pulau-pulau ini cara fatwa mesti kiri. Nah iso tak timbul mati. Pulau nanti 2013 haji adalah pakai ya pakai bangun. Itu bisa. Kue nak suan nabi niati pamit nabi ingin suan muka kumpul barokai suan nabi berrohmah hajimu jadi haji mabrur. Jadi trennya itu seperti itu. Tapi misalnya atas nama kloter dan teknis kamu harus ke Mekah, ya jangan menikah. Biar kue nih Mekah juga ke panduan nih, Rasulullah panduan nih. Tapi berapa ngotot, para kloter nih Mekah sih itu muncul ngorok. Tidak raiso balik malah. Cuma kalau saya salut sama tradisi umroh di Indonesia, rata-rata trennya kan tetap. Kalau haji mah nggak mungkin kan berdasar kepentingan teknis, no? Karena nanti yang mepet musim haji tentu harus langsung maka jadi itu nggak masalah. Tapi apapun itu kita harus terlatih tadi kayak orang Ansor harus punya dor, punya medit itu ini. Rasulullah itu barang berharga kita. Jangan sampai dikuasai orang lain. Kita yang mukmin harus yang menguasai. Jika kita harus di sana. Medisin, misalnya kita bangun rumah kok tidak sambil ya. Buku sawah tidak 300 juta. Umroh 30 juta ora boleh kok nilai demi kangen sawah mbok bayari 30 juta, kangen Nabi mau selawatan kenduran mau entek 1,5 juta. Jare wis kangen. Ya kowe kepengin duwe sawah to, biayai 300 juta. Bareng menawa kangen Nabi mau selawatan kene sama 500.000 terus ngundang santri 5. Ini dramatis kan. Kalau untuk harta kita sampai habis 300 juta, mosok bersama Nabi 30 juta wae. Aku kalau umroh 2009, duit ulang ya mau sama tadi.
buat nanti tabungan dia namun pinter $1,000 terus yang amal tambah tambah. Tapi ini kok kalau kita tahu soal di pikiran gua aku apa itu sawah bisa, maksudnya mosok aneh-aneh loh, maksud dia kok pikiran itu sama barang kok aneh, kayak tuan tanah kok, sesuai soal nabi sih. Berkau gue umat ini gitu, ngebut-ngebuti kan agak dilapor loh. Ya gitu bentikon, gue aku malah. Kalau sematur benapi Rasulullah sing ngaji tafsir kula buka. Urusane jenengan kula sak sanggup niku mun. Apa tuh dosane niku. Nek nabi kan enteng wae wong. Habun nasi lawo wong kok disenengi pangeran. Dadi nyapati kowe enteng. Mbon aku sing merusut. Ya eling-eling dadi innal ladzi farada 'alaikal qur'ana la ra'atu kaila. Wal ha'u tiha maknane hudan iku petunjuk di sini mari. Di maknane za iku zatun lil ma'ad, maknane hak hudan liddi. Ai suruh kutorikin tegese ngambah dalan yusilu kang iso ngambah no apa dalan ila tori maring dalan al Muhammadiyah di kampung Muhammad. Mane kula nabe wong eno-eno. Terus kenapa ora gedeng Muhammadiyah? Bahasanya itu bener, jadi aku rawani gedeng Muhammadiyah. Piye iku Muhammad iku nak dinisbatno jadi Muhammadiyah. Lah sing maca Muhammadiyah lho kitabe wong NU yusilu ila thariqah Muhammadiyah. Ora ono ning gone kitab ila thariqah an-nahdiyah. Mulane wong ora usah gedeng Muhammadiyah temen-temen ora cocok wong. Mergo bahasane bener. Tunggali tilafah. Aku nak kebetulan pro khilafah atau anti khilafah, aku rawani ini bahasa khilafah itu benar. Wa atawu alladziina aamanu minkum wa 'amilus sholihati la yastakhlifannahum fil ardi. Jadi bahasa khilafah bahasa resmi Quran. Wong nak iman amal sholihah mesti diparingi dari khilafah. Paham ya? Lah soal kira cocok HTI ora cocok kae tapi kowe aja anti bahasa khilafah bahasane Quran. La yastakhlifannahum fil ardi. Paham ya? Kanjeng Nabi diganti Abu Bakar, wong bahasano khalifah. Khalifah itu masdar ya. Jadi kurang bingung, tapi tidak gedeng ngomong diprovokasi dia ngomong aja. Tapi piye kenapa kok itu? Aku rasa seneng mbek Muhammadiyah, saiki terjemah. Aku rasa seneng sing berbau. Maklum. Tapi malah ora terjemah perkara. Ya jadi kemudian aku rasa seneng dengan Muhammadiyah saya terjemah. Aku rasa seneng dengan yang berbau musibah kan. Aneh serasa. Tapi ya bodoh. Aku gedeng be. Berarti nak aku gedeng be gerane. Lah musibah. Mana rasa gede. Saya rasa kan. Semangat. Loh. Ya kunut orang kunut. Orang cocok dengan sing kunut. Aku rata tahu bahasa rasolat, tapi mending aku sering diprovokasi dia itu. Aku cuma iso ngaji, lah aku iso, dibuat tenda iso. Modele wong ngrasani ku cek pede iki, kok kowe wis iso diwujud. Sombong sampai kelompok iki. Ora iso ngaji. Kowe modho mel banyak. Lah aku iso dibuat tenda. Padha wae kok. Oh jadi wadha ubutan din suluki toriken yusilu ila toriko al Muhammadiyah sing bangsa Muhammadiyah itu bangsa kanjeng Nabi sopan diri nih itu Muhammad ketika kanjeng Nabi dia betul ila toriko al Muhammadiyah sing bangsa kanjeng Nabi dia iya sing bangsa Muhammadiyah ya nak jadi wong nak cocok itu terkontrol. Piye kadang istilah itu benar. Kayak HTI, mungkin Anda tidak cocok HTI, tapi nggak usah anti istilah khilafah karena itu Allah berjanji wa yastakhlifannahu fil ardi kama stakhlafal ladina. Jadi istikhlaf khalifah. Terus istilah Quran lain wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jadi khalifah itu masdare khilaf. Berarti bahasa khilafah itu bahasanya Quran, bahasanya Kanjeng. Nah, kue anti itu kan kesannya anti bahasa yang diciptakan untuk yang tidak uno. Muhammad yang kalau kita Sayyid Muhammad, kita wong alim-alim biasa. At-Thariqah al-Muhammadiyah. Kita Habib-Habib biasa. Tapi maksudnya orang Muhammadiyah ormas. Lah itu misalnya terus kue ngorek kita apa? Kita At-Thariqah
Jadi mari maksudnya kita usulkan jeneng gitu, itu kan menyebut nama yang paling kita urut. Terus misalnya ngomong Mas Muhammad ya itu terjemah. Mulai yang siki yo hati-hati ngomong yo. Itu hormat lafate. Misalnya ra cocok wonge ya hormat. Ane wong itu biasa itu yo lapo sih. Soalnya mereka ada hal yang lebih baik ketimbang kita. Ya biasa saja mereka orang mukmin yang harus kita hormati. Bisa saja dalam banyak hal baik. Harus saja dalam tradisi jamaah mereka itu lebih baik. Mereka kalau awam malah nggak sholat yo. Nah, kena grup kita ngerti ngaji dewi itu sholat wis dewi semongso mandiri iso sholat. Nah, mereka kan enggak merosot sholat karena jamaah kayak orang. Nah, jadi dalam jamaah itu mereka kalau enggak jamaah kan kayak ada kita enggak. Lagi awan-awan ndak ono ada ning masjid rumong iso sholat mandiri dari iso luwih cepat timbang masjid. Tapi sing jenis gini iki orang tua sholat di mergo nek sholat masjid malah kejangeman imam teko terlambat imam ora disiplin. Bareng imamnya salah makhraj imam kok makhraj ora bener. Menawa pangeran wis rencana nek timbang kecangkeman ben sholat ning omah. Wala ulan hak utai hak hujan di sini sulu kutorikin tegese sulu kutorikin tegese ngambak dalam sulu kutorikin sami. Nak sulu kutorikin dia mengganti kata hujan berarti roka. Nak suluki berarti kata din gua apa din itu dalam sing ngambah yusi lu kang iso numekano apa sulu ila tori pamaring dalan al Muhammadiyati kang bangsa kanjeng Nabi. Berarti NU ya Muhammadiyah. Jadi NU mesti Muhammadiyah. Kalau NU berarti ya ikut kanjeng. Tapi nak Muhammadiyah orang mesti. Yo podo wae, Muhammadiyah ya anut ulama sembrono. Terus badalu tedal iku dawamun manane langgeng alat tuati ngatas itu. Di mana tedal iku dawamun alat tuati di singkatane subut kuzza zatun lil ma'ad ha hudan bidin dal dawamun alat tuati langgeng alat tuati ngatas itu.